Tolong Mas Yudi Kancil, ya, pasukan Tiban mohon dipersiapkan. Inilah acara Tiban. Mas Kamto dipandu dengan acara Tiban. Yudi pandu wong loro. Oke, siap. Mas, jangan menelukan hati kami sebagai wujud ritual dan ini wong Jawa. Kita berdoa sesuai di tuntunan dan adat orang Jawa. Ingun muga-muga goni dhewe tratae me dhewe dan diparingi lancar lek burung udan ngoten nggih. Popole para penonton sing penasaran iki tenanan apa edok-edokan monggo sing sir jajal monggo iki tiba atraksi tenanan iki ayo cambuk berdarah bersama kuda di rawa ayo ayo. Ayo, senake bersama kuda birawa. Ayo. Ayo, awas, awas. Ayo. Ayo, kita gayo porai gayo. Awas, ayo. Sakete ora popo. Pokoke bagian tengah ora sing dhuwur pokoke. Ayo. Ayo, Ger. Ayo dienake. Awas. Lo. Ayo. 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 Lo. Jor. Ayo. Ora popo. Ayo. Ora popo. Ayo. Ayo. Ayo ganti. Awas. Ayo. Ora tak tadai. Ora popo. Ayo. Ora popo. Ora ngegas Mas Budi. Ayo. Lo. Yo, sak diete ora popo. Pokoke tengah. Ora sing dhuwur pokoke. Yo. Ye. Awas. Dor, ora popo. Galer kok yo ora to. Ayo. Ganti. Awas. Ayo. Cek. Nah, galer kok yo ora. Ayo.
ayo salaman ayo ganti ayo maju kini Pak Tuhan ayo Pak Tuhan Pak Tuhan ayo spesial iki spesial Mbak Rere ben podo karo kancane diudani tok kan kok diudani oh ora lho yo klambine tok to kadhe mriko mbah tak kira lek diudani iki suatu penghormatan kagem panjenengane Mbah Suhan bahwasane panjenengan sebagai sahibul bait iki diwehi penghormatan disuguhi dijak tiban celanane ra usah Rere kok iso grempet kaya ngono Rere iki mesti ya. Nah, kasih tempat beten. Oh, pasti toh. Gini, Mas. Iya. Nah, iki perlu diaturke karo dulur-dulur. Bahwasanya ini adalah sebuah tradisi dan budaya. Tulung aku. Heeh. Iki ingat kagem panjenengan sedaya jangan lakukan di rumah tanpa pengawasan profesional. Nah, oke. Okay. Ya, ditaleni. Taleni, ya. Heeh. Taleni nggih sisih kiwa, lempeng sisih kiwa, Pak Rere. Bagian kiri. Ayo Pak Tuhan, ayo. Tepuk tangan, kagem Pak Tuhan. Ya, ayo. Sambut berjarah bersama Pak Tuhan, ayo. Ayo. Awas. Loh. Ayo, ora popo. Sitoki, ayo. Ayo. Ora tak tadai ayo. Jor, ora popo. Wah. Ayo, jor, ora popo. Ayo. Sitoki, ayo. Jor ora popo. Ayo. Ayo Pak Cikot, ayo. Wah, ayo. Cek mantep. Oh. Eh, dirayai. Musuhe kepala suku. Rere, awas. Rere, nyapo kok kowe gremet ae. Digrayai maksudnya enek enek dinopora karena ini tatu apa ora ini toe purele mas toe ini purele toe tapi enek singgaler apa ora diperiksa ya mbak Rere diperiksa dicek utuh apa ora utuh aman kok aman tenang aman yo langsung yo lanjut yo ayo kepala suku ini ayo kepala suku Was, jor, ora popo. Ayo, ger. Ya. Ayo. Jor, ora popo. Galer yo ora. Mandek. Iki ayang bedku lo mas. Aja dipecuti kaya ngono to ya. Yo ayang bedku. Ya Allah, apa mau sing tatu ayang bedku? Ndak ada. Neng. Yo ora enek. Segala ora enek. Ora enek. Yo wis. Ora apa-apa. Jor, ora popo. Ayo. Wah. Jor, ora popo. Wis kok sakitmu. Loh. Ya. Wah.
yo. Ora popo. Heeh, matur sepadun. Terima kasih. Terima kasih salaman, salaman dulu. Salaman sih. Ah, matur nuwun. Rukun, rukun agawe santoso. Iki mau mung ge getaran sejenak. Salaman sih, salaman. Iki salaman. Matur nuwun, matur nuwun. Salaman iki. Peh, peh, peh. Ya dirubung, dirubung. Dirubung, dirubung, dirubung. Kilo, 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 kilo. Re, re. Jaga jarak, re. Dirubung, dirubung, dirubung. Kilo, kilo. Dirubung, dirubung, dirubung. Ah. Terima kasih, terima kasih. Terima kasih kowe. Terima kasih. Eh sini jero ndak metu. Iki lho. Ayo metu wong. Iki lho baksoan iki lho. Nah, sing nang jero melok tiban kuwi mau lho, ayo. Iki lho danane metu dana. Terima kasih Pak Suwan. Mudah-mudahan panjenengan diberi panjang umur, murah rezeki. Allahumma amin. Saman dibarokai oleh Tuhan Yang Maha Kuasa, nggih. Rezekine tumpuk undung, dibalekne karo sing kuwasa, nggih.